Klamit wong-wong ra ndek duit. Alah kok bombongan ngono. Alah tumane sak coro-coro ki ya. Alah. Mas, golek Mbak Yatun to piang mesti. Ora wong Mbak Yatun iki gak ora jatah ngangsur. Padahal to nak golek Mbak Yatun kae gek dopitan nang kono Mas, penak golekane. Ning sayange nyong gak ora golek Mbak Yatun, Cik. Lanjuk piangke gek goleki sapa? Kok ya-yang terut kene iki. Nyong gak golek nasabah utang Mbak Yu rene iki. Ora target organisasi iki. Piang gelem ora nek utang nang nggo nyong. Wah, ayo ora sejarah nak nyongke utang Mas. Nggo nyong gawe duite turah-turah kok. Nulungi nyong to Mbak Yu, utang-utang 500.000 ora apa-apa. Mengko langsung disarutang tak catet. Sing penting nyong lak ono catetane gawe laporan nang kantor. Nyong tetep ora Mas, nyong gengsi nek utang. Alah, tulungi Mbak sepisan uwe, ra mesak ibu karo nyong. Ya wis luweh, nyong utang 500.000 kono dicatat Mas. Nah ngono bel mau ke Mas nulungi nyong. Ya lho 500.000 ya. Iki duite. Tak catet piang nggih. Siti. Wis dicatat to Mas. Nya nyong langsung nyarutang. Di gorene. Loh, kok 500.000 to Mbak Yu nyarutange? Loh, aku nyarutang piro to? Wong nyong gawe nilai 500.000 kok. Ya dadine 600.000 to Mbak, gurung karo bungane. Jian dakali karo bang plecit nak kok ngene iki. Nyake kurangane. Ya ora dakali kok, pancen aturane kok ngono ana bungane nek nyileh nang kene kok. Wong nyong ra nyileh kok. Niate ke nyong nulungi samang. Jan cerigis nak samang ke Mas.